Mas. Alhamdulillah dongamu ya sehat wilujeng kebagas warasan. Nggih alhamdulillah saged kepanggih malih nggih Mas teng Desa Babatan. Kecamatan Nganjuk. Kecamatan Nganjuk nggih. Warung Otok nggih Mas. Niki Warung Otok nggih. Betul, Warung Otok. Nggih, Warung Otok Nganjuk. Suwun nggih Bapak. Alhamdulillah. Jenengan yuswane pinten Pak? Pitung dosa 8 Mbak. 78, pitung dosa 8. Pitung dosa 8 ya Pak. Pitung dosa 8 ki 78 ngono kan maksudnya. Oh iya, bener. Samane gak iso basa Jawa. Oh, kula nggih. Sekedhik. Setitik ngoten Pak. Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nduk, Limbuk piye yung ambekan sih ya Nduk. Heeh. Apa-apa ki yen ora nggo ambekan ngongso dadine kesel, dadine ora apik, dadine ora becik. Oh iya. Ora lali sepisan ngucapke sujud syukur marang kersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang Widiwasa ya Nduk. Ngono ya Mak. Margane merga wis maringi malimbar kenikmatan, katentreman, wujude kesehatan lahir kang sarta batin Nduk. Muka tanpa nikmating pangeran. Awake dhewe ya kuwi kalawan warga ing dusun Babatan kang sarta paguyupane awake dhewe rombongan saka Astabrata iso kumpul bengi iki melekan tirakatan seneng-seneng bareng mapan ana kene. Wo ngono ya Mak. Iya. Angka loro ora lali selawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan ya kuwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumruning para sahabat sak garwa putra wayah khususe Bagindo Hasan kelawan Husain. Amin amin ya rabbal alamin. Iki acarane apa? Piye? Iki acarane apa? Pahargyane apa kok rame-rame mapan ana ing kene? Ngene Nduk. Acarane ana ing bengi iki tidak lain tidak bukan ya nah? Ya kuwi nyadranan. Wah ya nyadranan. Ana sing ngarani bersih dusun, ana sing ngarani rasulan. Oh ya, ana sing ngarani sedekah bumi. Oh ngono. Iya. Maneka warna wujute, maneka warna sesebutane, merga kabeh setiap tempat ya kuwi mempunyai budaya dan tradisi masing-masing. Ning ya toh intine ki padha ya kuwi apa ngunjukake rasa syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh ngono. Merga wis maringi nikmat sempat ya kuwi wujude kesehatan lahir batin ya desane diparingi ayem, diparingi tentrem. Oh ngono. Sing kerja nyambut dadi tani, tandurane lancar, panene apik. Oh ngono. Iki syukur, wujude syukur para warga masyarakat bareng-bareng ngunjukake syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Eleke apa? Oh ngono ya Mak. Ya. Iki pertama kali awake dhewe masuk ana ing Babatan kene. Mulaku kula nuwun Nduk. Oh ngono. Marang danyang-danyang kene. Wis ya. Danyange apa? Danyangi sing donyang. Oh ngono. Oh awake dhewe sowan komplit sak kanca Astabrata Group cedak omah iki. Cedak omah Nduk. Lah iya. Awake dhewe nggur mastrip kono kene kono ora ana setengah jam. Lah iya. Senadyan iki peraturan surat edaran tentang hiburan wayang kulit isih
durung resmi mak tekse durung entuk izin sewengi iki engko isih setengah malam nanging awake dhewe ya patut bersyukur awake dhewe ya patut mengacungi jempol ya mak bersyukur wajib Nduk ngacungi jempol marang warga masyarakat kang mapan ana ing babatan kene ngono masalahe di tengah-tengah iki urung antuk keputusan izin ya tentang hiburan sing seperti sedia kala ning awake dhewe warga babatan khususnya isih diparingi kesempatan nggo nglanjutke tradisi ya kuwi tradisi nyadranan ngono mergo tahun-tahun yang lalu ya kuwi terhalang penyakit pagebluk COVID-19 atau corona. Ngono sithik mboko sithik step by step Nduk. Ora masalah. Wah ya. Iya, Mak. Nanging ngambak iki mengko ora sewengi, ambak awake dhewe uga lagi pertama kali ngambake dusun babatan kene. Nanging tak akoni antusias warga masyarakat kang mapan ning babatan kene patut diacungi jempol kok Nduk. Ngono ya, Mak. Penontonnya kebak luar biasa hebat wiwit sore mau. Ngono. Iki membuktikan membuktikan bahwa penonton khususnya neng babatan ki ora mung penonton hiburan, ora mung penonton wayang ning uga pengamat wayang. Iya Mak iya. Sanggite dirungokke sabete digatekke. Dadi apa-apa ki mangan Nduk. Lah iya, muga-muga awake dhewe ana ing tahun-tahun ke depan iki tetep bisa nyambung tali silaturahmi, tali paseduluran karo para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun babatan kene. Amin Nduk, amin ya rabbal alamin. Wah, luar biasa. Matur nuwun dumateng para panitia sumrambahipun para warga kang mapan wonten ing babatan dene wis maringi kapitayan kepercayaan kanggo awake dhewe sakonco ketiban sampur gelar kelir gantung gong mapan ana ing kene. Ngono ya Mak. Khususe matur nuwun marang ya kuwi Bapak Marwan. Ngono Mbah Marwan. Iki sing request lakon. Iya. Uga Pak Satino. Iya. Luar biasa lan sedaya panitia ingkang boten saged kula sebataken setunggal mboko setunggal intinipun kula matur nuwun. Amin ya rabbal alamin. Luar biasa Nduk. Nek ngajeni seniman para warga masyarakat khususnya para panitia iki hebat tenan kok Nduk. Ngono ya Mak. Aku sak rombongan lagi teko wah suguhane banyu mili. Suguhan metu. Ya ingkung, soto, ya, banyu mili Nduk. Bareng aku ning guri, bareng aku ning jeding. Lah kok jedinge ora enek ciduke. Lah terus tak celupne ngono ya Mas. Ya. Iya, alhamdulillah. Luar biasa. Iki uga titipan saka panitia. Piye? Iki mau ora ana sambutan, ora ana kata sepatah kata dua patah kata mergo menghemat waktu, mergo ora sengi. Ya, mula saka panitia aku mewakili, aku dikon ngandharake, aku dikon menggarisbawahi bahwa pagelaran malam hari ini panitia mengucapkan terima kasih kepada seluruh warga masyarakat kang mapan ana ing dusun babatan awet sengkut gumergut gotong royonge. Ngono urunan ya ta perjo bareng ya nglumpuk bareng. Iya ya didongake ana ing acara kene nyadran kene didongakne Nduk nok anakku limbuk muga-muga bubar rampung acara nyadranan ana ing babatan kene muga-muga babatan kene dadiya ya dusun sing baldatun thayyibatun warapun ghafur ayem tentrem gemah ripah karta tata raharja murah sandang kelawan pangan adoh saka bencana alam para warga masyarakate pinaringan rejeki ingkang kathah melimpah tur kebak marang barokah Allahumma amin. Wah ya wah luar biasa. Iki
bersih dusun nyadranan. Kang mapan ana ing babatan kene iki menggambarkan nasionalisme, nek ku ngarane siji nasionalisme, loro gotong royong. Kok iso biyung ngandhakake kaya ngono? Mergo apa? Mergo bersih dusune babatan ki bareng ya kuwi kang mapan ana ing bulan Juni ki bulane Bung Karno. Oh ngono. Dadi adanya bersih desa ki semangat nasionalisme. Wah ya beda agama ora aja nganti padu, beda panemu aja nganti satru. Wah iya, beda pilihan aja nganti gontok-gontokan. Iya mak iya ngestokake dawuhmu. Ki ngapasi bulan Juni bulane Bung Karno ya toh. Dadi temane nasionalisme. Ana ing bersih desa kene, bersih dusun kene. Sadurunge ngunggahke sang bintang tamu, ngaturke sak tembang sing mares sing gumiak kanggo membangkitkan jiwa-jiwa nasionalisme, patriotisme. Apa kuwi 4 pilar. Wah iya, pelok ya kuwi 4 pilar. Ya kuwi Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika, NKRI karo Undang-Undang Dasar 1945. Buka bonang. Oh ya, oh ya anggitane almarhum Maestro Pedalangan Ki Haji Mantep Sudarsono. Wah iya, 4 pilar. Monggo dadoske kanggo membangkitkan rasa nasionalisme warga dusun babatan. Monggo dados. Yo, pilar wis katur. Pagelaran pada malam hari ini di live streaming Asta Brata Media kelawan Radio Jos. Oh iya, Radio Jos ki orang nggo radio ning ya live streaming duwe akun YouTube. Oh ngono. Jadi penonton sing ora iso kepareng rawuh mrene iso lumantar live streaming. Oh iya. Ayo iki ding ditunggu-tunggu. Kudu lumaku sing dianti-anti kudu dadi bukti. Apa bintang tamu sing wis diarep-arep karo marga masyarakat kang mapan ana ing babatan Dik Niken Salindri. Iya. Spote Mas. Mas Aryo monggo wis ya. Ayo Niken Salindri. Yo. Wah. Miki dipegang, Dik. Cek 1. Musike tari ular. Cek 1. Mas, tak garap spot ki jane ki janjian sik ngono lho, Mas. Oh, ngono. Lah ngono nduk ngono. Ben ngerti mandeke ngono lho, Mas. Oh. Nggih niki saderengipun nggih sugeng dalu Mbak. Wilujeng dalu Dik Niken Salindri. Alhamdulillah pripun pawartosipun? Pripun kabare, pripun pawartosipun? Alhamdulillah sae Mas. Panjenengan pripun Mas? Alhamdulillah dongamu ya sehat wilujeng kebagas warasan. Nggih alhamdulillah saged kepanggih malih nggih Mas teng desa Babatan. Kecamatane Nganjuk. Kecamatan Nganjuk nggih. Warung Otok nggih Mas. Warung Otok nggih. Betul, Warung Otok. Nggih, Warung Otok Nganjuk. Nggih. Wah, luar biasa malam hari ini, malam yang ditunggu-tunggu, malam yang dinanti-nanti. Suasana penontonnya gimana? Suasanane tumplek blek Mas. Wah, bakul-bakul do rame alhamdulillah. Niki acara bersih dusun nggih. Dongakne apa Dik Niken? Didongakne mugi-mugi warga Babatan pinaringan panjang umur, sehat walafiat. Amin. Terus panjang umur, terus rezekine juga panjang, rezekine turah-turah, kathah barokah. Amin. Maripah loh jinawi. Sing duwe utang didongakne nyapa, Dik? Didongakne ndang utange ndang lunas, ge ndang utang maneh.
Ngoten to, Mas? Heeh. Tak kira sing duwe utang didongakne sing ngutangi lali. Heeh. Ya aja Mas, lek lali tagene akhirat. Oh, iya. Karuan utang mari utang lunas utang neh. Soale wong urip kuwi kudu utang. Ben semangat. Ben semangat. Ben semangat nyambut gawe ya ta. Luar biasa. Sampeyan duwe utang enggak? Apa? Sampeyan duwe utang enggak? Alhamdulillah ora ono. Ora aja sampe ya Mas ya. Cek enom mosok ya utang sini-sini. Wah iya. Ayo. Nggih. Heeh. Babatan. Babatan ki enek pantune. Lho. Oh nggih. Ning dusun babatan? Oh enek pantune. Piye? Contone piye contone? Tuku ketan. Kecemplung sumur. Artinya? Warga babatan mugi-mugi panjang umur. Amin. Wah ya ampun ki bolo-boloku Mas. Lah ning ngene cah cilik-cilik iki. Menyupport ya. Nggih. Tuku oil kecantol kawat. Apa kuwi? Pak Kolil kula nyuwun sangu, Pak. Ora. Pokoke ngono, wis pokoke. Aku yo ono pantun, Monggo. Mau sing pertama piye mau? Sing pertama tuku ketan. Tuku ketan kejegur sumur. Artinya warga babatan mugi-mugi panjang umur. Amin. Aku yo tuku ketan rasane legi. Lho, sampean duwe dhuwit Mas tuku ketan? Duwe dhuwit ra? Tuku ketan win duwe dhuwit ora? Yo utang mau sik. Utang. Tuku ketan rasane legi. Heeh. Warga di dusun babatan mugi-mugi banyak rezeki. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wah. Tuku ketan ning desa Bareng. Nggih, terus warga babatan. Terus ya wis. Kuwi kenyataan ora pantun kok. Warga babatan mugi-mugi ora pantun. Barengnya apa ya bareng? Kayak bareng. Mugi-mugi omahe tambah mentereng. Wah, ngono. Amin. Sing apik. Apa? Bisa apa? Apa Mas? Apa? Loh, di sini tuh kita ketekan Upin Ipin, Mas. Upin Ipin. Sampeyan ngerti Upin Ipin? Upin Ipin ini film nang TV kae. Lah ya iki lho Upin Ipin. Loro gede-gede. Ngaturke matur nuwun terima kasih. Oh nggih ngaturaken matur suwun terima kasih. Ketua panitia. Anu asmane Pak Marwan, Mbah Marwan. Oh, asmane Mbah Marwan. Nggih. Pak Satino, nggih matur suwun saged nimbali kula kalian grup Astabrata Media. Luar biasa. Donga dinonga nggih Bapak. Amin. Iki ngene Dik Niken. Gandeng mau gak ana sambutane, iki paling afdol nek Pak Marwan dan Pak Satino ora ketang sepatah dua patah kata diaturi minggah wonten pepanggungan. Nggih. Monggo Mbah Marwan. Wah ya, kali Pak Satino mungkin menawi ingkang berkompeten lintunipun badhe minggah monggo wonten ing sasana budaya. Sepati. Ayo, disambut Dik Niken. Tulung tok gak tong. Monggo Bapak, pergi Pak. Oh, tekane besok. Alhamdulillah. Sugeng dalu Bapak. Alhamdulillah Sugeng dalu. Kula sak tuwek kuwi dereng nate Pripun Mbah? Oh, sakmene tuweke dereng nate kepanggih kula, Mas. Oh, nggih alhamdulillah niki kesempatan yang baik. Nggih. Bareng magnete Mbak Niken delok sing nonton bae. Gak kena dipiyak alhamdulillah ing mriki penjenengan. Oh nggih alhamdulillah Bapak matur suwun nggih Bapak. Alhamdulillah. Jenengan yuswane pinten Pak? Pitung dosa 8 Mbak. 78 pitung dosa 8.
Hitung dosa 78 ya Pak. 78 ki 78 ngono Iya, kan iya. maksudnya. Oh iya, bener. Samane gak iso basa Jawa. Oh, kula nggih. Sekedhik-sekedhik. Titik-setitik ngoten Pak. Nggih. Monggo mau mboten sambutan, mbok menawi sepatah dua patah kata, Mbah Marwan. Alhamdulillah wa syukurillah. Kula matur nuwun sanget dhumateng para sedaya masyarakat Babatan ingkang sampun guyub, rukun, gotong royong dalam rangka menyelenggarakan bersih desa. Amin. Bersih dusun. Ngeten iki nggih urunan, Pak. Hebat luar biasa, Mbah. Urunan iki. Nggih. Mulane nek teng mriki malih pun larang. Kok mboten, Oh, Mbah? mboten. Mboten, Mbah. Mboten, Nggih. Mbah, niki Setuju? pengorbanan. Nek mboten larang-larang setuju? Setuju. Betul, Mbah niki kula janji, Mbah. Kula Nggih, niki nggih. terharu melihat antusias para warga masyarakat Babatan. Amin, Nggih. Saking amin. banggane kula, Nggih. Babatan kula gratisi wayangan setunggal nek pun nanggap ping 100. Wah kan ya. Iki jenenge dudu bonus. Bon sakniki timbangane guyon. Nggih. Kula nyuwun sinom rujak jeruk Oke. Sinom rujak jeruk. Sinom rujak ning dibawani. Oh. Bawani. Nggih. Dilanjutnya gitu. Dilanjut caping gunung. Caping gunung. Ning Nggih. di dangdut. Oh, nggih. Oke. Kula kene lek dilanjutne napa malih ngoten. Bon ngaten mawon mengke Dilanjut, masyarakat mengke puas. Oh, alhamdulillah. Nggih. Wah, jen bagus nggih jenengan. Wah, tasik nim. Lho Nim. nim apa? Menim apa? Nom. Nom. Nggih. 6, Mas. 78 kok nim. Nggih. Jenengan rambutnya nggih tasik muda. Nom Mas teh disemir bareng ngono. Nggih, rambutnya jenengan warnane napa, Bapak? Petak. Petak. Putih nggih. Putih. Seperti putih cintaku Cintaku padamu. padamu. Hei. Kok iso ngelokor iki? Mbah Marwan kaya oleh jamu niki. Alhamdulillah gawet nom. Nom, iya. Nom digombali ngene. Nggih. Luar biasa. Ben entuk hiburan, Mas. Nggih. Lho, Mbah Marwan niku tuwa, ketok tuwa niku udel munggah. Oh, udel medun isih. Lho, ya toh? Piye maksudnya, Mas? Temen ayo. Maksudnya semangat kerekat. Semangat. Nah, Nah. membangun apa nih ketua panitia kan jenengan Nggih, iki. Luar nggih. biasa. Oh, nggih luar biasa hebat. Capek gunung kalih sinom rujak jeruk. Sinom ya, toh? rujak jeruk. Dibawani lho Mbak ya, Siap, dibawani ya. Siap, Bapak. Oke. Niki napa riyen Dek niki monggo sami ambilih napa sik sing Oh, disikne nggih. napa? Caping gunung riyen nggih, Pak nggih. Nggih. Oh, nggih monggo. Oke, caping gunung riyen. Mungkin sinome rada bengi-bengian. Nah, siap. Oh, iki bengenan. Ya. Sane lek mengke salah mboten tinggal. Nggih. Aja. Langsung napa dibawani niki? Dibawani. Oke. Nggih. Kersane wis keco dibawani. Nggih. Sing jenggleng Mbah Marwan. Wah, iki Cik. Sip, Cik pokoke. anu, Mas. Wah, Cik. Cik. Cek jos wae Jadi- Jos. Dikongkon jenggleng barang ki, Cik. jos. Jos. Ditepasi turu. Yogo sak menekani kalah ambe. Heeh. Mangga, ayo Cek nyiken. Saben bengi Ayo. Manut Pak iki, manut. Mas, Bapak. Tak kira lek ame mencolot. Lah, nggih, Mau aku- makane aku ki wis was-was. Alon-alon. Alon. Jen. Aja. Lanjut. Yen mamajan monganggo
goyang goyang nanti goyang goyang asik goyang goyang yo tak bersama Om Marwan. Wah, hebat Om Marlan ya. Grup dangdut. Goyang dek digoyang goyang dek digoyang goyang dek digoyang goyang dek digoyang. Ape Pripun jos to? Carane ngene iki kena dipindho. Oh iya, amin. Mas, ini iki jenenge membahagiakan orang tua. Apa malah dosa? Lho menghibur ganjaran. Lah kok ngundang cah cilik ya, Mas. Dikenyang tak kentut. Goyang dek digoyang. Mulai ya. Mulai nggih Bapak ya. Lanjut. Masih bersama Om Marwan. Oke, jangan. Luar biasa. Lanjut. Dene kan? Nggih. Ketoke Mbah Marwan obahe sithik ning jero itu keruntel. Lah sing tak tanyakan sing keruntel kuwi apa, Mas? Penggali semangat. Oh, penggali semangat. Kateng keruntel. Teng cepak. Jare keruntel muni cepak-cepoke apa? Ora, semangat ini lho. Lanjut. Panas Ojo mepet-mepet. Terus napa malih, Mbah? Ojo mepet-mepet. Terus? Gondak ketepet. Orang Tenan to. tenang. Gayeng. Yuk lanjut. Ki nyapa? Sampean meri kok piye ta? Mboten. Tirase. Derek-derek dulur-dulur. Lah wong meri cium. Lah, nganu Mbak maksudnya sing minta ciumi buke niki lah. Tapi cium jauh. Contohnya pripun, Mbak? Contohnya pripun? Contohnya. Ya. Mbak Marwan iki dadi nggih. Dadi.
kaya Chris John. Cukup. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wis, wis. Oh. Nah, dadi Mbah. Wong lagi pisane kok wis menggeh. Lho. Mboten obat, Mbah. Lang. Semaput, areke semaput. Dadi. Coba ditangleti. Syaratnya napa, Mbah? Nak. Sapa? Nikan umurmu piro, Nak? Nak. Sabar, Nak. Umurmu piro? Asalmu saka ndi? Jenengku Miran. Miranda Gultom. Coba ditangleti, Mbah. Napa syaratnya ben waras melih? Ben marasne syaratnya apa, Nak? Ambekan sing dawa, Nak. Biasane jaranan iki kembang wis ora usum. Usume menyan ya wis ra usum. Saiki demit iki usume bayar utang. Bayar utang. Dadi lek wis ngono ceritane, aku ora njaluk apa-apa. Njaluke gambar abang. Sitok ya. Nak ya. Mbakku ora kagungan sitok ya, Nak ya. Sembarang. Sik tak jukokno dompetku. Dompetku ya mek sitok tok ya, Nak. Sitok ning ndi? Alhamdulillah. Langsung mari. Wah, nah niku lagi iki. Lah niki. Anu dalam mata kaji. Hati goyang. Capek ngene saiki timeng bawane wis karek langgame. Oke. Kok terus dindangdutno. Siap. Ya. Niku mangke rencanane ndangdutane niku njaran apa mboten? Kersane ndadi ngono. Enggak usah. Ora usah. Kok nek ndadi aku engko 1,5 repot. Oh, ngoten. Ya, nggih. Engko 1,5 repot kan yo.
nggih kersane rata ngoten. Kersane rata. Lho, yang tingang kono kae. Walah. Ngono kae lho. Oh, yang ti. Oh, nggih, Uti. Ampun, Uti. Cantik era. Iya, do cantik aku po ya gelem. Ngoten. Ya ngono to, cantik elek yo ngopeni. Aja. Cantik elek yo ngeragati. Cantik setia. Nggih to nganu Mbah napa Pak napa Mas nih? Terserah. Umurmu piro? Kula tasih 13 tahun. Mosok. Nggih. Tenan iku. Nggih. Ya. Lah pinten? 31 pun. Ya 31 13 ya padha ae pernah putu karo aku. Pernah putu. Putu. Oh, dadi kula putune jenengan. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Biasane lek putu niku disangoni. Ya nek carane ngene iki ndramus aku ya. Yo, langgame yo. Nggih. Nah, langgam yuk, buka celuk mawon langsung. Langsung langgam niki. Dereng bar niki. Ora krung rasa aku. Nggih, niki tasih dadi malih. Oh ya. Mah. Kapok aku kapok. Ampun kapok, nyangoni putune niku malah entuk Ganjaran. pahala. Nggih, niki jenenge Sodaqah. Krana Allah. Nggih, krana Allah. Yuk, diterusne yuk. Nadyan wadon saremi Saraning wadya kang lumampah kumpul sajara watata tanjarup tenira maparna ong
Waja miwang bendeng ungkung risang rekyana pate kang minangka cucu ing prawadya bala ya jagat ya dewa ya bathara ora kencan ora semayan iki ketemu kelawan Anoman Antarja Gatotkaca kang sarta Antasena ketemu ana tepis wiringing negara Ngastina lho inggih sinuwun bekti kula katur ya wis ndak tampa Anoman bekti kula katur wa Baladewa bekti kula katur Pak D ya wis ndak tampa Antarja Gatotkaca apa dene kuwi Antasena wong sik iki kok dampyak jane arep do menyang endi lho inggih sinuwun ing ripalenggan sakmangke kula tinanggenah nyepuhi para putra-putra Ngamarta anggenipun kedarang-darang ngantos papan mriki bot-botipun ngupadi dhateng murcanipun sinuwun Prabu Puntadewa ingkang sampun sak candra laminipun murca saking negari Ngamarta Yayi sami aji murca lakar kados mekaten lah dalah ya nanging sanadyan to Yayi Prabu Puntadewa murca aku percaya aku pitaya mesti lungane Yayi Prabu Puntadewa duwe gegayuhan sing apik duwe gegayuhan sing becik nuwun inggih nanging para putra-putra Ngamarta sampun prasetya mboten badhe wangsul menawi sinuwun Prabu Puntadewa dereng timbul mangkono Anoman lakar kasinggihan lah lajeng sinuwun Baladewa ngene Anoman kawrana aku bubar wae saka negara Ngastina antuk undangan saka Yayi Prabu Duryudana ngrembug babakan tumuruning wahyu keprabon perembukan durung rampung kedadak ana babak anglayane jujul anusuli ana pandhita neka ngakune saka pertapan Nawiyat peparape Begawan Dewa Kumara ora mung kuwi Anoman Begawan Dewa Kumara malah manunggal kekuatan kelawan Praja Ngastina ngancam ngincim bakal mateni para Pandhawa Gatotkaca wonten dawuh Antasena iki apa ora ngerti trapsila apa ora ngerti yudha negara wong tuwa isih lungguh ning kene kok maklepat lunga apa pancen ora mudeng tata krama apa pancen ora mudeng Subasita nyuwun sewu sinuwun mboten kok nama Antasena ninggal ing areh katrapsilan niku mboten nanging sampun dados watak wantu solah selagaripun Antasena menawi mangertos pepundhenipun badhe dipun pejahi taratamtu klepat madosi tiyang ingkang badhe damel kapitunan pepundhenipun para Pandhawa ngono Anoman lakar kasinggihan oh ya wis yen pancen kaya mangkono yen mangkono slendro rasaku slendro jiwaku Antasena bocah enom dhewe Antasena bocah aragil parandene bisa cokat cakut rengginas trampil weruh pepundhene arep dipateni weruh pepundhene arep disirnake kowe Antarja Gatotkaca kok ngrebegek wae nyuwun tambahing pangestu matangmu padha warah ben becik besok amandemo baris
kata sang Gatotkaca tinon mapakaraka suta teka pira Kresna paratamana hara muji saktinira paratamana hara muji saktinira ngaglah ing tengahing delanggung ari sang Gatotkaca nering cipta arasa ngambah dirgantara sigra ngencengi busanane apa to busanane Raden Gatotkaca caping Basunandra Kotang Antakusuma kasut padha kacerma yekti ana kuasane dhewe-dhewe caping Basunandra ana udan ora kudanan ana panas datang kepanasan Kotang Antakusuma apa to dayane Kotang bisa mabur tanpa lar mencolo tanpa suteng kok kasut padha kacerma kasut wis ngarani padha sikil kacerma lulang sanadyan to walulang dumadi saka walungsungane Sang Hyang Nagaraja dayane ngambal masangar kayu waing sarta ngungkuli pendhita tapa dadi tawa tawi tawar ujang kebusanane Raden Gatotkaca sigra cancut tali wanda ngeprak lemah kaping 3 mletik ing awiyat sumur-suping hima himantaka Dalenggayo gegono Risang Rama Ndaya Pati ana yaksa gung cangkrama namane wel katak sini jejagi jroning ware badhe kulam tanpa tuwuk mina-mina jero jaladri Wanara Seta yen bisa tata jalma manungsa ngaku sapa jenengmu? Aku Anoman. Bari takon sapa kang dadi jenengmu? Pakasete Kanjeng Guru Panemban Begawan Dewa Kumara. Tumenggung pangkatku aranku Tumenggung Salokat Katut Barat. Salokat Katut Barat. Yo kawara nyata. Nyimpang ngiwa utawa nengen sumedya laku marep menyang ngendi
arep goleki Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa. Yen wis ketemu, rangket tangane srimpung sikile bacok gulune. Ora usah goleki kang ora ana anoman kang bakal ngerampungi nyawamu. Edan. Wani karaku sing tak wedeni apamu. Legan golek momongan pupuno, golek pacang merangi tatal graja tak tebiah dadam lengsati kamu aja takon dosa kowe. Rio.
Wah, menungso biru padha aku. Sapa iki? Antasena Majaka Prangarsa legane ngatiku. Ya. Wut. Wah. Hei. Ho, hi, ho. Hais. Ambruk. Wo. Hait. Ho. Ho, hit. Ho. Ho, hit. Wasa kowe. Ayo, dilane. Mati ya. Oh. Oh, Etian tenang. Ada yang sepur gosok. Basro kabrahan nanggagat waja mlintir gumbala sukal wijining sabda sadatunggal kula wonten dawuh para panemban bubar mawut barisan saka negara Manusa Rukmi Anoman kalian para putra-putra Ngamarta mboten kenging sinangga enteng pancen kapara nyata. Menapa kula ingkang kedah jumangkah menapa kula sadatunggal ingkang kedah kumerembyah Rama Panemban. Kalian para putra-putra Sesa Paduka nggih Prabu Nagasasra kalian Sabu Inten. Wis ora usah dadak tumandang. Mundak dadi kriwikan dadi grojokan sumeneo sawetara kae sing tak sawang maju magut aning pupuh magut aning rananggana satriya pringgondani sing jenenge Gatotkaca sing kaprahe kondang otot kawat balung wesi jajal tak tamani pengabaranku ora kelakon dadi watu sembah pitung turunan.